Bapakku selalu nek aku urip ana ing donya ini. Ibu yo wis panet karo bapak. Tanpa uno aku urip ana alam donya. Luwih becik aku mati. Ae ana dulang karo delok. Aku bakal nyemplung dulang kae. Bu, Yen Joko, aku jaluk pamit Bu, aku ayo mati Bu. Ojo. Lah kok sepun temen urip. Kowe arep nyemplung sak jroning jurang. Lamun tok lakon mesti bakal mekaning Pak. Luwih becik aku mati, Gus. Timbang aku urip ana ing donya yo ora ana sing seneng babal pisan. Aja meneh kok keluargaku, bapakku wae lalu. Nek aku urip ana ing donya ini. Yen ngono kowe disia-sia. Tidak sia kelawan wong tuamu sak loro. Mengko dhisik kene. Yen ora kabutan aku kepengin serap. Sopo jenengmu? Tepake aku legowo. Legowo. Aku Adiwarna. Raden Adiwarna. Iya. Putrane Rama Prabu Hendramukti ana ing Dahana Wulan. Legowo jenengmu. Kowe didak sia kawan wong tuamu sakloro. Yen aku kepengin ngerti sapa wong tuamu. Mengkone aku sing bakal ketemu karo wong tuamu mbok menawa lilik atine. Den, aku njaluk tulung karo sliramu. Aku mono dane anake Patih Gunatanto. Kowe putrane Paman Gunasanto. Ene yo Den, aja kowe kandha karo bapakku. Engko nek kowe kandha karo bapakku, nek aku kandha anake Gunatanto, aku diajal karo bapakku neh. Wis ora usah dadak wedi. Aku sing saguh barengi kelawan kowe. Malah kaporo nek kowe gelem, kowe bakal tak ajak memitra. Memitan ditegese piye, Gus? Saben dina kumpulmu iki mung aku. Ora usah mikir kan keluargamu. Ya. Ngono aku gelem, Nek Den. gelem, nek gelem ayo melu aku bali ning dalan bulan. Marang sira Kakang Regyan Patih Gunasanto. Sabda trimbalan kula Kanjeng Wah. Kadya paran kahanan ing Praja Dahana lan ari kalanggane. Kepareng matur lepat sing pamuti. Iwedal sak mangke wonten ing Praja Dahana Wulan menika sampun kalis lir sami kala. Mertandakake lamun toh kawula panjenengan sampun sumandhing dhumateng Karaharja. Nelake geging tandha matur Kakang Gunasanto. Recetha dina piswane iki kabeh kawula ing Praja Dahana lan
sengaja ndak kumpulke ing pendopo. Ana perlu sing bakal ndak rembug. Sing paring kudu kabeh kawula padha ngerti Pati. Pancen menika ingkang dados raos pitakon sak lebetipun manah. Dinten menika boten dinten pasewan. Kapara panjenengan menika ngumpulake dumateng para hasta nayakaning praja wonten ing dahana wonten wigatos ingkang pundi kanjeng. Sawetara panjenengan ingsun jumeneng ratu ing praja Dahana Ulat. Ndak kira wis ora ko meneh jalaran wis isa sepuh. Ari kalenggan iki sengaja aku bakal lereh ing keprabon Brigjen Pati. Panjenengan dika menika kepengin lereh ke prabon. Iya. Iki lamun toh saking kersa panjenengan menika kados ngaten ada mung nyembah kaaken kula menika ada mung derek lajeng sinten mangkenipun ingkang dados jumeneng nata wonten ing praja Dahana Ulat. Sak lengser ingsun jumeneng nata ing praja Dahana Ulat sing sun wisuda ora ana meneh mung siji putra ingsun Adiwarna. Putra panjenengan Adi. Adiwarna Paring dawuh kula. umpama pun Rama ora ngambali tartamtu sliramu seprung. Sak dungapan meneh kang sira bakal sun wisuda. Winangka dadi ratu ing praja Dahana Ulat. Piye piwangsulamu? Menawi sampun kasarujukan dhateng sedaya pengganing praja menggahipun saka kula sagah angayahi dawuh panjenengan dhateng. Istake dawe Rama. Kanjeng Sriwun kula kinten boten jenengan piyambak ingkang badhe lereh ke prabon. Yen to pancen dipun keparengaken kula ugi kepengin lereh dados patih wonten ing praja Dahana Ulat. Kepengin lengser winapa dadi patih ing praja Dahana Ulat iki. Nggih. Lajan kepiye nak saka pinememu kepengin lereh ing kepatihan, ya aku go nyarujuki sikaping panjangmu. Kados mekaten boten sanes ing mangkiripun ingkang ganteni kula dados warangka praja wonten ing praja Dahana Ulat. Boten sanes hanamung putra kula Handoko. Putramu Andoko. Andoko, Kasinggihan dawuh. apa pancen wis duwe kesaguhan kang sira winangka dadi kemantine wong tuamu pepatih ing praja Dahana Ulat. Yen menggahipun ingkang Rama kados mekaten sinuwun, kula hanamung derek lekasipun ingkang Rama. Matur nuwun Nyai Patih. Maring pangandika Karena putramu wektu dina iku wis saguh. Gumanti wong tuane minangka pepatih ing praja Dahana Ulat. Piye rasa atimu Nyai Patih? rumaos remen sanget. Dene ramane menika kepengin sanget. Handoko gumatos menika ora. Nak pancen pindhi rasa seneng matur nuwun. Adiwarna, Paring dawuh Rama Prabu. sadurunge kang sira tak sengkake ngaluhur. Winangka dadi ratu ing praja Dahana Ulat. Dawe Rama kang pungkasan. Sliramu tak parake lenggar ing ganda kawardayan. Mung saperlu pati memitran. Minangka njangkepi nggonmu jumeneng nata ing praja Dahana Ulat. Apa pancen wis entuk memitran ya? Pikantuk pangestu dalem ing ari kalem kan menika kula sampun pikantuk wujuding pawungan kangge memitran kula jangkepi anggen kula jumeneng ratu wonten ing Dahana. Kalamun sliramu bisa entuk wujuding memitran, kene apa ora mbok agaki swanke ing sari Rama? Kanjeng Rama sakderengipun pemitran kula suwan wonten pendhapi namung kula titip melih kalih Kanjeng Rama. Apa menika? Ampun ngantos panjenengan menika dak siya dumateng mitran kula. Awit pasuryanipun menika ala. Saya malih dipun sia-sia dhateng keluarganipun Rama. Lajan toh ala kaujutane. Kalamun gelem memitran kelan kang sira aku ora bakal mbeda-bedakake kabeh kawula ing praja Dahana Ulat. Kados ngaten. Legawa, legawa. Kene legawa.
sing bakal mbok ajak memitra. Sawetara kepenak ngene lho. Sedulur, apa bener aranira Legawa? Nggih, kula menika Legawa. Kowe saguh memitran karo putrane ingsun kang aran Adiwarna. Kula menika sampun kagum menawa dados pemitranipun Kang Pangeran. Legawa matur nuwun kalamun kowe saguh dadi memitran. Ning aku bakal nyuwun pirsa. Legawa munggah ing pendopo Praja Dahanawrat. Lan saya meneh Legawa yen duweni omah ngendi? Yen duweni wong tuwa, sapa sakjane wong tuamu? Nggih, kepareng matur mengken nawi lepat nuwun pamunten nggih. Ini Agung pangapuraku kanggo ning kowe Legawa. nanging kula menika nggih tiyang saking Dahanawrat menika piyambak. Sapa ing Dahanawrat iki wae? Nggih. Tiyang tepuk kula menika anu Loko wae. Ora usah dadak kok tutupi. Yen ana apa-apane kawan kowe aku sing tanggung jawab. nggih nggih Den. Anu gustine tiyang tepuk kula namine Agi-agi pematur kanthi bloko. Dimen gampang gun kunampa sakabeh kandhang. Loko wae. anu gustine tiyang tepuk kula Kaki! Legawa. Ning ngarep aku sing ngandhakake. Nek ana apa-apane kawan Legawa sing tanggung jawab aku. Saya-saya iki ora ngersani kanjeng. Lometan lambemu tak tempiling kuwi. anu gustine tiyang tepuk kula Atek Gunadanto. Pati urusan. Hei! Iki ora sang aku kawan aku wong tuamu. Aku ora duwe anak sing kaya kowe. Gunasanto. Apa pancen Legawa kuwi turasmu? Legawa kuwi putramu? Gunasanto. Waduh. Kanjeng Sinuwun. Kula menika boten kagungan putra. Kapuri kados mekaten. Putra kula hanapun Handaka ingkang bagus. Andaka putramu yen Legawa kuwi ora? Boten. Nyai Pati. Apa bener aduring garwamu Gunasanto? Ora. Mesti wae ora. Matur kanthi cetha dimen gampang yen kunampa sakabeh kandhang. Ora. Ora putramu. Gunasanto. Nyai Pati. Apa pancen kena ndak ugeme sakabeh ngaturmu? Kalamun Legawa kuwi dudu turasmu. Sinuwun. Yektosipun Legawa menika anu Ora. Ya sedup aja padha duduk. boten putra kula Sinuwun. Legawa. Durung kelakon kowe. Memitran karo Adiwarna uga durung tak angkat dadi putra angkat ing Praja Dahanawrat. Yang serusmani kumbi. Kula Legawa, ren aku ratu ing Praja Dahanawrat, kowe wani kumbi. Sepisan iki Legawa kudu minggat saking Praja Dahanawrat. Odi nunggu. Niki papunten Rama. Putun dalem sewu. Kaki Adiwarna
menawi ngaten panjenengan pitados menapa ingkang dados saturipun pamuan Patih Gunasanta. Kene ora percaya jalan Gunasanta marangani minangka dadi patih wis sawetara suwi. Rama, sejatosipun Legawa menika putranipun paman Gunasanta. Awit kula ngertos kiambak. Nanging dipun sia-sia, dipun dak sia kalian keluarga wonten kepatihan. Awit pasuryanipun ingkang ngono. Sarene Legawa sampun panjenengan tundung saking taun wulan. Mila kula boten sagah gumantosi dhateng panjenengan minangka ratu taun. Kuasan ing ngareping Rama. Sliramu saguh minangka dadi ratu ing praja Dahanawlat ning sak oncating Legawa, sak temah tembalik tinggal ora gelem dadi satru ing praja Dahanawlat. Awit kula ngrumaosi bilih Legawa senaosa gadhahi rupa ingkang kados ngaten. Ning kiyambakipun palaka dhateng kula. Kula pengin sanget dadosake Legawa menika kadang kula ning kasunyatanipun sampun panjenengan tunduk. Paman Patih Gunasanta. Glegere sampean niki menungso. Ning watake sampean bedane kaya kewan wedhus. Macan kae ora bakal mangsa kelawan gogore. Ning sampean mentala kelawan Legawa mongko Legawa niku anake sampean. Umpama kula dadi Legawa sampean kula dongake. Besok matine sampean disamber bledek sampean. Semanten ugi panjenengan. Legawa panjenengan kantut 9 wulan 10 dina. Sampeyan lairake, sampeyan gedhekake. Ning napa sembe? Sampeyan mboten ngakoni mergo pasurane sing ngono. Nek ana anak wani karo wong tuwa, ya Legawa wani karo sampeyan. Adrano. Lakon sing ora nyenengke ing praja Dahanawlat. Gunasanta liganing pusaka taman ana. Golek ana rangkane. Ora ana liya rangkane Legawa. Sinuwun. Minapa kita Yektosipun Legawa menika putra kula sinuwun. Legawa putramu. Aku omong apa karo kowe iki? Ampun ngantos panjenengan dawuh kalian ramane Legawa. Keng supados pejahi kalian Legawa. Kula nyuwun kawelasan panjenengan sinuwun. Kalamun ing arep kowe kandha bloko, ora bakal teka kelakon. Kedadian ing praja Dahanawlat kaya ngene. Mula Gunasanta lan Nyai Patih. Rene Nyai Patih lan Gunasanta minangka patih wis panikumbi ing pangarepan ratu ing praja Dahanawlat. Dina saiki ora ana bumi sak cengkang kanggo ning Gunasanta lan bojone. Gunasanta lan bojo sak anake kudu minggat Dahanawlat. Pramila kedai berbicara kebaik pangapura dumateng kula kanjeng. Entek pangapuraku kanggone kowe sak kaluwarga jalaran. Wis dak sia kelan putramu wis wani kumbi karo ratu ing praja Dahanawlat. Ora mung kowe ndak tunduk kapara palungguhamu minangka patih. Ndak copot dina iki. Yo, guru-guru kowe. Nek kowe ora bloko ora kaya ngene uripku. Panjenengan nglepataken kalian kula. Saupamya nalika semanten panjenengan palengga kalian Kanjeng Sunur, mesthinipun boten kados ngaten lampahanipun ramane. Kowe belani Legawa iki keneng apa? Rupane Legawa iki ala. Sinasa toh ala menika putra panjenengan, titis panjenengan. Panjenengan kedah hemut. Niki lho, kedadiane aku wis ora dikalungguhan ditundung lunga saka kampane. Sampean sampun ditunduk kok. Ayo nggih. Ayo mulai. Perkara ora ana mung kadosa Gunasanta ya. Rene Gunasanta seminggat ing praja Dahanawlat ndak
kira bakal tentrem salawasing dahar. Cepul yang padha wae. Bapak pisan sing seneng karo aku. Lha bocah aku mati, Bang. Orang kaya ngono kuwi. Ana kabeh mau bakal rampung kelawan nyawamu. Nuwun sewu. Sampean sinten? Aku kidul ya ora nasuke. Satu kidul satu iso. Heeh. Nek jane apa panjenengan nancep dhateng kula? Anggen kula kepengen mati ning papan ngene. Lagu. Apa njur bakal rampung perkarane? Menawa kabeh maka iki bakal nyemplung nek tengah juang kan kaya ngono. Andre atu. Ing jagat iki bapak pisan ana sing jeneng Legawa. Mergo Legawa rupane Allah. Aja meneh kok wong-wong bapak kula ora seneng karo aku. Ora kaya ngono kuwi Legawa. Sejatine wong tuamu mono tresno arep batin kelawan sliramu. Tak jaluk kanthi banget. Turun ngakeh kabeh tumindakmu bakal lampus diri kaya ngono. Lajeng kula kedang atus pundi ajeng aku. Kene ya Legawa. Aku ngerti. Lan bisa kelakon kowe. Male bagus rupamu. Ning kabeh mau ana saranane. Napa ingkang dados calon kula calon Kanjeng Ratu. Sarate lan saranane ing besok menawa kabeh mau kowe bisa nemokake tresno sejati bakal malah dadi bagus. Kan mula saka kuwi Legawa aku njaluk kanthi banget. Menawa kanggo ing besuke jaga kelawan iki awakmu. Ndak menene ndak wasiat. Patung nuwun Kanjeng Ratu. Menawi mekaten kula badhe nutuk latene kula. Kok menawi besuke kula menika pikantuk tunjuk yang kados panjenengan Kanjeng Ratu. Ya wis nek kaya ngono sewa-sewa nasi ngati-ati. Nuwun pamit. Kene kok ana lelahan sing kaya Paman Kurawangsa wis tiga lan mentala kelawan aku. Aku arep jaluk tulung karo sapa aku bingung. Ya aku bakal nganaki diri Padoboyo. Paratos sapa wae bisa mitulungi kelawan aku. Yen waton bakal tak aku sedulur Sinarawet. Nanging yen kakung bakal tak suwit anu. Kawan-kawan. Tak rungokke saka mburi. Nggonmu grenang-greneng kahijinan. Kaya-kaya uripmu kegarang-garang sak jroning alas. Menika Tenane sapa kang dadi jeneng? Kan saka ngendi? kula purba saking kraton Tandes. Saka
Kraton Tandes. Banjur barine Aku Pangeran Hadiwarna Pangeran Hadiwarna saka Kraton Dahana. Purbaretna, inggih dawuh Madimbara. sakjroning kowe manggon sak tengahing alas, kowe nganakake Giripatembaya. Sapa sing bisa mitulungi kelawan kowe? Kamunta wujuding wadon bakal mok dadekke sedulur. Kamunta lanang to kakung bakal mok sultan. Apa kena tak ugemi kabeh tembungmu kowe mah? Menika leres. Ora saya. Boten. Sak tenane iki ana perkara apa to? Nganti nebake tembung kaya ngono. Pangeran. Sak tenane rikala semana ing Kraton Tandes. Ramaku Pura Sekti. Dheweke ngangkat aku dadi ratu ana ing Kraton Tandes. Iya. Pamanku Kurawangsa ora nrimani. Kapara Sudarmaku dipun krenah kaliyan pamanku. Wong tuamu Gendra Sekti mati. Sing mateni ora liya mung kadange dhewe. Banjur paman Kurawangsa arep mundhut garwa kelawan kula. Nek kula mboten gadhahi raos tresna dumateng. Dadi udring perkara kuwi pamanmu guna wangsa Menika sing pengin duweni bojo karo kowe. inci. Nek pancen kaya ngono ana tekane aku sing tanggung jawab. Kene mawon. Oh, mloya mlayu kok kancil kowe. Sing kancil iku kuwe. Kuwe sing kancil. Wong ape dipenakno mloya mlayu. Hei. Mongko mok kon ngarep. Ayo, ora. Titik tok, titik tok. 6 9. Ayo koper wis. Iki sapa to? Kancil. Angger ada sampe mana ra gelem makan ya iki. Wah, anak ampun. Dipekno alep mabuk kowe. Pangkate ditumpano tepak, sampeyan numpak tepak. Tepak padha wae. Sapa jenengmu? Gunawangsa bali sapa? Gunawangsa. Aku Hadiwarna. Gunawangsa, Ya, candhek nggonmu seneng kelawan Purbaretna. Kamu tuh mau bacotke aku sing dadi palang. aja tebak dadi ampun. Ora nyono babal pisan. Jebul duweni kaluwihan kaya ngono. Umpama aku ora lipat mesti wae aku bakal mekaring panti. Pak. Banjur Purbaretna, yo aku njaluk pangapura. Aku ora bisa nulungi kelawan kowe tegas aku ora bisa mupu Giripatembaya. Den, Hadiwarna. Lho, lega. Tak kira wis ora bisa ketemu kawan kowe. Den, kabeh kula dudu salahmu, Den. Kabeh ki mergo wong tuaku dhewe, cek ora gelem akon olah aku. Cek Den, dadane mau apa kok mayu-mayu tengah alas, kaya dijung lewati gede lho, Den. Lagi wae aku iki gelutak. Nulung kelawan bocah wadon iki mau. Purbaretna. Dheweke duweni Giripatembaya lho. Sapa sing bisa nulungi kelawan Purbaretna nek wadon iki lanang kuwi arep dipek bojo. Kuwi tenan, Den. Mergo ngene lho. Sakjroning Kraton Tandes iki pamane Purbaretna seneng dhewe kawan. Ati dipoto-poto. Waton kowe bisa cilik ngangkat gedene. Nyedani kawan pamane. Gunawangsa kowe bakal entuk ganjaran
bakal didhawuhke kelawan bocah wadon iki mau. Ya, yen ngono apa pawongan iki mau cek bujung karo kowe dhewe. Oh, wis bojone kae. Mesti ketoprak iki anggere sok metu codot. Tadat. Wong kok tadat. Lho, wong iki mang. Oh, saking onan kene. Rene. Makan iki. Mang kok lali tadat. Pakai tamek ngalah kancile. Ketok wedhus ngono kowe. Wah, nyek wong nang kowe. Lah iya, ketoprak api ngene di rumatan. Yo kire duwe codot duwe kok ora ditanggat terus iku ndak. Telu dhewe iki ya. Iya, sembarang laris kowe terae. Lho, kowe iso padon. Kamu. Wah, kowe ya kata padon. Kaya boneka kaya iso padon iki. Apa nang kowe? Apa? Guna wangsa. Oh, dadi kowe sing bujung karo tedek mau, Retno. Sikilem iku ana teleke ta apa? Sikilem iku ana teleke ta apa jujung. Nek li. Aja saru. Nek li. Aja saru. Saiki ya ketok. Kok neli? Iki lho, tadas iki lho. Keneli. Oh, cetho padon. Oh, etan kowe. Halo, Atang. Iku mah keneli. Jo. Saiki tak kandhani. Kowe nek iso niruke tembungku tak wenehi bonus. Kok mulai tak tukono bensin 50.000. Nang ora. Oh, Lem manuk emprit turut-turut gajah. Mau iya. Alam pen kok dadah. Ora ngono. Biasane nek wong belok gak ngono. Alam pen tulo-tulo. Aja manuk emprit ngono aja ora ngono. Manuk emprit turut-turut dadah. Anu pen tulo-tulo ada. Yo, Kasih to. Ora iso kowe. Lho ke malah kerene ngarep-arep apa? tak bantu lo kebotno. Tak bantu. Lho kowe kok labuk karo wong kae iki ape dikei apa? Dikei apa? Kalene iso nulung karo ta iki, wis dipek ojo. Kawe dia bojo. Ora pantes kete bojoku. Lho masku wedhus kurang di bojo. Ketak gawa muleh, tak rabeno karo wedhusku. Ora usah dadi pepalaku gelem to ora. Aku jane lem-lem ae. Ya. Nek kuatilku siji. Apa? Ana wedhus meteng anak-anak. Ndase wong wedhus terus piye kowe? Lho ya ora apa-apa kedase kaya kowe, awake kaya wedhus ajaib iku. Mlebu ning on the spot. Nek trimo ndase aku wedhus gak apa-apa. Lah terus? Alek grunet cuwilik duwohu kaya bebek. Gak malah geget wong lho. Iya. Ya terus? Wes kesemingkelo balik yo. Lho, putoku kuwi jaluk Purbaretna. Wong sajuko kuwe ae, apa nek rupamu ora giatek. Arep dadi watu sedu aku mikir. Najan ora gadeg, aja mbok delok wae. Oh, mantep iki. Wani ra iman nyawamu. Tak aku pamane. Tinggal aku suwe kurang, tak giatek pamit. Aduh! Sing iso nulungi kowe kuwi legawa. Piye janjimu? Legawa. Ya wis ora apa-apa elek elas sing penting gemati timbang gantes larani. Alung milih sing elek penting gemati. Cacat rupane. Lah iya. Ning ora cacat. Nah, biasane wong ganteng kuwi nglarakno ati. Kaya sapa? Kuwi. Wis aku dadi bojone legawa. Si. Ya, kok menawa kabeh mau kanggo tuladane kabeh warga sing manggon ana ing desa Ngabalrejo. Cerita lan lembarane sejarah bengi iki
Sing apik ayo padha dilestarekno, sing ala ayo padha dikubur sakjroning cepuk. Kowe kabeh minangka talang atur saka rombongan Ketoprak Wisma Kunggara. Halo pamit lawan Bapak ingkang Hamutugati lan njaluk donga. Muga nggone awake dhewe ninggala saka desa Ngampelrejo nganti temekane Balewesna. Dewe-dewe ora nemu alangan apa-apa. Amin. Lan njaluk dumateng Bapak ingkang Hamutugati muga Ketoprak Wisma Kuncara tansah langgeng saklami-lamira. Amin. Kula minangka talangatur saking keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wisma Kuncara nyuwun pangapunten mbok bilih wonten kalepatan kula sak rombongan. Mula kanthi pamungkasan atur wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.